Nduk. Wah. Wis duwe pasangan geganti lanang ati. Sing jenenge Cemplok Wardiah. Anakku. Suminten. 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 Nyapa? Anu ya perlu napas buatan mau piye? Minten. Minten. Nduk, aja semaput ngono ki ya ampun susumu ketok. Ketok to, Bu? Ora. Nduk. Lutur, Mas. Duduk. Minten. Nduk. Oh. Oh. Golek pangan samplokan yang ada ketok. Minten. Minten, iki sapa, Nduk? Nduk, aku ibu lho, Nduk. Piye wong jupukna kaca?